Oke guys, mau menuju pantai nih. Jalannya ekstrim pol. Mama kayak nyapa ngono kuwi. Oke guys. Ayo. Kurang guys, curang. My trip, my adventure. Oke guys, ada tragedi. Loh, dari sopo malah tambah banter no? Gru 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 gru. Bunda HP ora kuwi. Dek nggih hotpan pisan. Siki dengkule aman gawe. Sendale. Bunda ora? Nyuwas sendale lho. Enggak gawe lho kok mau. Enggak gawe.